Sopo sing kuat Masak lur, masak-masak. Armadang masak. Sardane mateng. Oh. Nggih. Teronge iki. Gosong oleh ngobong iki teronge. Teronge gosong. Satene rung mateng iki satene iki agek ditemplungke satene iki. Nyate lur, nyate-nyate. Satene abang-abang. Teronge nganti gosong iki ngobong iki piye iki. Untung yen diwarai karo Mbah Ngadi nem carane bakar.